Iki dudu tentang aku, tapi iki tentang dadi juara iku apa, Trek? Seneng sesau wis tak lakoni. Jujur karo gagal wis dadi pangananku. Kemarilah singgah dulu sebentar, perjalananmu jauh, tak ada tempat berteduh. Menangislah kan kau juga. Tapi aku ora nyerah. Aku kudu dadi juara. Rintangan karo halangan ora dadi penghalang, sebab aku karo koncoku. Aku elang, aku ortus.